Muji syukur kanugrahanipun Gusti mbabile medal kalunggan punika. Kula kalih panjenengan tasih saged pinanggih kanthi hiburan nutur karya budaya ingkang micil saking lalatan Canggu Jedes Kabupaten Mojokerto. Dipun pimpin kalian Cak Nisar Edi Karya Mila kanthi adicara kening-kening campursari Cak Narto minangkani panyuwun saking Cak Satuman Bengawan Solo mandhape pokoke melu. Lali tak Cak to?
sing ayu duwe sapa musim hujan angin hawa sampai bersama Bagelaran Akbar Ludruk Karya Budaya dari kawasan Canggu, Getis, Mojokerto. Sentul tembelang bergoyang Hifi Pro Audio. pokoke melu Sopo melu santuman bojoku dhewe pokoke melu ning ndi ning kleten Rio Rejo dolan aku mangkat dhewe lunga kok dhewe biyen janjine pokoke melu piye ya piye pokoke melu ngopo ya ngopo bae dolan aku mangkat dhewe lunga dhewe biyen janjine pokoke aku tetep Ketang adus dik, adus kramas dik, nganggo sampo apa nganggo sabun. Panas-panas kok aja ngelamun, aja was-was kowe aja bingung. Gendang tandan dik, gendang majak dik, ayo tak jak kowe aja bingung. Panas-panas kok aja ngelamun, ngono kowe kok mutung. pokoke Melu sapa? sak santuman bojoku dhewe pokoke Melu piye? ya piye dolan kok mangkat dhewe ning Sumber Jaya gelang ae hapiyen janjine musik apa kok
tak lakoni. Budaya adoh aku teko marani kowe gawa kalung gawa gelang sak surate ora liya dik siji tujuane niat ingsun nglamar kowe. Aduh Mas senengi rasa hatiku. Aduh kowe teko marani aku gelem dadi bojomu nanging aku Mas Agung aja mangkoning ririn tanggal 19 awalane 8 bakalan diresmekake senang hatiku kepingin janji karo sliramu. jiwa lan raga budi lahir batin nyoba jero kanggo kowe Jangan Mas, jangan ragu. Sumpah mati aku tresno sliramu. Nggih. Putri Gunung Godril penggayuh waduk gondang nggih. Waduk gondang penggayuh mangke Putri Gunung Godril nggih. Pancen indah tur asring papan gunung kelabu lokasi sarengi hatiku
gondang senajan suwi ora nate kumpul Mas Agung adik tetap sayang alah gedhok ya ning ngrining wetone Mojokerto saiki kan Mas Agung aja nganti gawe gelo najan aku bocah kuno
Serempak Surabaya
Gleyongan. Pengayuh malih. Nggih. Nggih ricik papat nggih. Apa ae, Bu? Yo, munggah 5. Dagang aku cek payu kabeh iki. Apa rin? Rempeng ricik gleyongan. Ricik penggayuh apa mang? Gleyongan. Apa mang? Serempek. Ricik penggayuh gleyongan apa mang? Serempek. Trempek Surabaya nggih. Recek gleyongan, recek. Lah Recek penggayuh gleyongan. Recek saya. Gleyongan. ricik gleyongan serempek penggayuh. Recek saya. Nek kok gremo sukses rek munggah 5. Oh, ya yo ya yo Ricik kepricik krimis semes tekong sadelo maneh. Bapak wis tekong nyong kaget. Aduh rika beton apa bungkus pedak nih kuwi sini kenapa piye genduk le oleh kang larang pitukone pinten pitukone kang mas kula segya-segya mawon mbok yo ajar kenal genduk kowe aja bosen eto sebelum raning kembali calon dengan masih aduh kerana ning apa genduk pandang lawuh iwak pinten ora ana pindah arep pandang lawuh iwake pindah Mas Randy golek bojo sing pinter ngendang watone wis kumandhang aduh kerana ning apa genduk pandang lawuh iwak pitik ora ana pindah arep pandang lawuh iwak pitik sing tak sayang pinter golek duit watone pinter golek duit aduh kerana yo yo mandang lawuh sayur terong ora ana sayure terong arep mandang lawuh sayur terong golek bojo sing pinter ireng watone ora nate serong aduh kerana yo yo mandang lawuh iwak tempe ora ana tempe arep mandang lawuh iwak tempe sing tak sayang
sinang not mi ramong manis kang abekso kandes wes kang amrati lelewene kang milangene karya sengsem kang tumingal landrang kleyongan laras sletrong patemang nyurung angin gringin sak kleyongan sinang not wing ramong manis kang abekso kandes wes kang amrati lelewene kang milangene karya sengsem kang tutung sanang hukum tutuk teteng yen memang dikong meloki halangan paten kadung tresno heneng prawani mono sayang ning tansah krapayong sak srengeng kapong aduh Gusti aduh Gusti welem sukma panandangku iki hamong pamotiku bisa kesempatan panggayohku iki batin kadung tresno ning rawani kandha ning nyatane tansah mayung ing sajroning kalbu aduh Gusti aduh Gusti ya Mas Tri welasono bananda
bisa katakan bangga yoku iki kandangane sekrak monang pancen dhuwur padang cekiti perang sajam sajati nojo pranang lahirke budaya dadi kewajiban kita serempet surang baya tetap tutur senggarang kendangane sekrak bonang panjar dhuwur padha jogete prasaja sayate nuju prana luhuring budaya kang wajib kita ngrembaka srebak Surabaya ngomandang saya ngrembaka kandangane sekrak monang pancen dhuwur padang cekiti perang sajam sajati nojo pranang lahirke budaya dadi kewajiban kita serempet Surabaya tetap tutur senggarang kendangane sekrak bonang panjar dhuwur padha jogete prasaja sayate nuju prana luhuring budaya kang wajib kita ngrembaka srebak Surabaya ngomandang saya ngrembaka matur sembah nuwun niki gantos campur sarine nggih Pangades melingin jenengan pun kula betakaken jenengan nak meling Mbak Ririn kok gawakna sing rondo-rondo niki gangsal rondo danten Bapak BPD oh jenengan niku melingaken Bapak BPD ngoten ta kok ature jenengan golekno sing rondo-rondo Mbak Ririn nggih siap 5 rondo kabeh Mbak Parsi Mbak Rila Mbak Yola Agnes malah nggih rondo kabeh iki nggih tambal ban kali gerigis ayo aja cekson tok nggih niki minangkane tambal ban kali gerigis yen nggih ayo sing bane bocor sapa iki ayo nggih kali sesideman tambal ban gerigis sesideman ayo sing bocor ndang rene sing gerigis ndang rene ayo karya budaya goyang dong
bersama pegelaran untuk karya budaya dari kawasan Canggu di Mojokerto. Juga masih bersama Delewong Channel, juga ada Baskom Mania Channel, Padang Bulan TV, Presti Channel, TV Pro. Iki sekali sesi deman nggih. Kita goyang lagi Mas Agung. Masih bersama pagelaran Lutur Karya Budaya dari kawasan Canggu di Mojokerto. Sentul tembelang bergoyang Mas Bro. TV Audio Production dari kawasan Ngampel Jombang.
sesideman nggih. Katur setunggal, Pak. Sesideman. Lagi, monggo cato. Delok sidem kene apa sidem kono iki? Oh, kendang nggih, nyuwun kendang gamelan nggih. Sesideman. Nggih. Lewung. Ah, oh gantos lewung. Lewung jaranan. Caranan. Iya. Ayo Mas Agung. Ayo Gong. Bareng-bareng karya budaya. Angak he. Ayo Gong nyambut gawe. Hati lewong hatiku
emblem. Nggih. Nggih. Gak ilang. Bu Suryanto. Dek, aku penasaran apa ya tenan kowe dodolan jajan nyawang kowe sing bakal jajan mesti wae jajanmu yo enak tenan
Tes 1 2 3. Mohon maaf Bapak Ibu nggih, Bapak Kapolsek nyuwun waktu 2 menit nggih. Tes, halo. Loh, enek gamelan nih. Tabui sak gongan mas. Ayo. Matur nuwun. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Matur sembah nuwun jan guyub kompak ya. Desa pundi niki? Sentul, tepuk tangan dulu untuk Sentul. Luar biasa. Ingkang kula hormati para sepuh bini sepuh, Bapak Yai, Ibu Nyai. Yang saya hormati Pak Camat yang diwakili Pak Sekcam, Pak Kepala Desa serta perangkatnya, hadirin Bapak Ibu, Kang Mas, adik-adik sedaya mawon warga Sentul. Nggih, saderengipun kula titip pesen-pesen. Nah, derek kula nuwun kula Kapolsek Tembelang yang baru 1 hari. Ya. Baru 1 hari, ya. Alhamdulillah diparingi wekdal untuk pesen-pesen tentang keamanan wonten kersa panjenengan ya. Saderenge dikenalke sik nggih. Ben kenal, nek wis kenal dadi serawung, nek serawung dadi kanca, nek kanca akrab dadi dulur, nek dadi dulur penak. Nah, gitu nggih. Nama saya, nami kula jenenge wong Jawa kuwi asma kinarya japa, asma jeneng kinarya kanggo japa donga. Ya, jeneng itu artinya doa. Nama kula cekak aos wong Jawa, pakku Jawa, mbokku Jawa, jenengku jeneng Jawa, Sartono. Upama lairku ning nggone Timur Tengah ya Muhammad bin Abdul Qadir Jalani Al-Ayya sapa ngono. Jenenge wong Jawa ya Sartono. Artine sar itu sugih, tono ganteng. Cocok. Iki mangkane ketok medhuk-medhuk. Jan kimplah-kimplah kaya soto gule. Nggih. Tentang keamanan Bapak Ibu, nggih. Suatu cita-cita negara ya. Pembangunan bisa rancak lancar itu didukung oleh keamanan. Ya itu, nek gak aman, yo gak bakal tentrem, nek gak tentrem, ya wis korat karet kan gitu. Nah gitu. Nah, kuncinya aman kuwi mek 5. Wong Jawa nek ngarani mo 5. Siji main. Nah, main iki judi kuwi lho, Bu. Keplek, kecek, remi, dadu, otuk, ya. Tiar, 41 dan sebagainya ya. Sing wis kebacut ndang lereno timbang omahmu kedol sawahmu entek. Tenan niku. Wong main ku ora nek sing menang apa meneh judi online. Wong sing judi adep-adepan kuwi lho iso dibujuki karo bandare apa meneh judi online. Bandare komputer. Ya melarat dadi kere. Saestu niku. Ya. Nah, niki nyuwun tulung ya. Timbangane duit entek mbok ge main karuan gitu wis go pecel ae wareg kan gitu. Nah. Nomor 2 maling, colong, jupuk, jarah, rayah, nyopet, ngutil, ngecu, gedor, ngerampok dan sebagainya. Ya, iku maling. Nomor 3 minuman keras. Ya, nggih. Tenan sing toyo atos, toyo iki minuman atos iki keras. Ya, tenan kuwi, nggih.
kejahatan apapun, kekerasan apapun 98% dipicu oleh pengaruh alkohol alias minuman keras. Bir, whisky, brandy, ya, arak, jenever, cap kuntul, topi miring, cica, ciu, cangkol, malaga, api, apal bakul, wes, saestu niku. Nek wis kena pengaruh minuman keras Bu, ya, akal sehat niku ilang. Kadang-kadang moro tua ditekek, ya, bapaknya dibacok, terus sapi diperkosa barang ini. Nah, karena apa? Otaknya terpengaruh oleh minuman keras. Nah itu, nggih, dikandani bapak ibu, nggih, sing duwe anak utamane, lho jeneng anak iki kadang-kadang kan dadi generasi sing angel kandhanane ngono lho. Ya, generasi brutal gitu loh. Di kon sekolah megah, kon sinau malah metu, nggih. Tuturi guru radi gugu, tuturi bapak mencak-pencak, tuturi simbah bantah, tuturi pak dembrengkele, tuturi bulik motone mendelik, kon minggat ora mangkat. Nah, bengi metu wae, awan turu wae, melek-melek njaluk duit. Nek ra entuk kalunge mboke dicolong didol. Nah, tuh, nggih. Iku wis tekan endi mau? Main-main, minum, madat itu luwih gede meneh jenenge narkoba. Ya, pil koplo, pil pekok, pil gendeng, pil gedek, pil sontoloyo, ya, sabu-sabu dan sebagainya. Kuwi luwih berat meneh. Sing terakhir madon kuwi penyakit wong lanang-lanang. Sing gak mensyukuri karo ndeke dhewe. Ya, ingat lho Bu ya. Wong wedok kuwi padha wae, ibarate kaya gula Jawa kae lho wong wedok kuwi. Ya, wong wedok kuwi ibarat kaya gula Jawa, enek sing dicetak dasare panas banter, ya, kuwi gulane rada kuning. Dicetak, dipepe gak enek udan, warnane rada lethek. Ya. Enek setengah-setengah garing, warnane coklat dan sebagainya. Ning kudu percaya, ya, mbah kuwi metutuk, mbah kuwi kuning, mbah kuwi coklat, mbah kuwi ireng, gula kuwi padha rasane legi. Padha wae, ora usah ndelok gulane tanggane. Nah, padha wae ndek dhewe iki duwe gula dhewe. Nah, ngono nggih. Alah ya beda nek berarti kowe kulino kowe. Itu, nggih. Niki nyuwun tulung saestu, ya. Monggo bareng-bareng keamanan ini tugas kita bersama, ya. Untuk itu kula nyuwun kebersamaan panjenengan sedaya, nggih, bahwa keamanan bukan hanya tugas tanggung jawab Polri TNI, namun seluruh warga masyarakat ikut serta bertanggung jawab masalah keamanan. Capek gunung Mas, dados. Ayo. Ayo melok joget. Zaman perjuangan jur kelingan anak lanang yen tak openi ning saiki ana ngendi jarene wis ketulusan sing digadang biyen ninggal janji ning saiki apa lali neng gunung
caping gunung Sokor bisa nyawang Gunung desa Katirjo Dene ora ilang Gone pondok lara lopo wis wok wis matur sembah nuwun pripun Bu gak enek Kapolsek pinter nembang ini angel golekane sawer nggih kripik gedang kripik telo sithik dang waton rata nggih heeh kripik gedang kripik telo nggih matur sembah nuwun wajek kletik gula Jawa mrica pala digawe jamu ayo ngajak becik kening sepatu padha nek kowe panggahala sak karepmu yo painten menek cendela cekapetan mantun karo kula kupak buntune klopo nek lepat nyuwun pangampura ihdinas siratal mustaqim wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh matur nuwun Nggih kantun gending terakhir Masih bergoyang bersama pagelaran Lutur Karya Budaya yang kebawi pimpinan oleh yang besar Endi Karya jadi lulusan Canggu kita semua jangan mau sentuh ke belang bergoyang masaku dia sungguh pesona apa menjadi jatuh cinta Papa apa
dalu mila dicara geni-geni campur sari ditutup kanthi semangke. Beblenten kirang langkunge dalem anggen kladosi nyuwun ageng pangasabi ngatur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh ya.